Gunung Sari. Gini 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 gini. Yeah yeah yeah. Jenotolan jeneng sira. Ih, dawuh timbang. Ragil kuning. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kene iki ana suwane kadang musi Panji Gunung Sari kowe sak kloron tak keparengake samene sawetara ya. Ih, sendika. Ngestuaken dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Putra ringsun bocah bagus Panji Gunung Sari. Padha winantu ing Karajan sowanmu ana ing praja ing jenggala kene nggih. Kula nuwun inggih Kanjeng Prabu Lembu Hami Luhur. Iya. Mundi berkah saha pangestu panjenengan dalem sowan kula nirsambi kala. Mboten langkung kula ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan dalem wa Prabu. Ya, tak tampa pangabektimu ora lewat bojo pangestuku wae gage tumrap jeneng sira ya kene ya. Sangat angin kula amundi Kanjeng Wa Prabu. Heeh, yeah. Penakake pisowanmu di Mas Gunung Sari. Injih. Kakang Mas Brajanata, sungkem kula katur wonten panjenengan yo, Kakang. Ya ya wis tak tampa gawe bunga ing atiku. Di Mas Gunung Sari, kepenak nanggon mulungguh ya di. Inggih Kakang Mbok Ayu. Merene mau karo sapa di? Inggih namung piyambakan Kakang Mbok. Lah orang nganti parkan apa cedhi to di? Inggih mboten to Kakang Mbok. Kula menika inggih namung minangka dutaning Kanjeng Rama. Pramila kula inggih mboten badhe nganti pawestri mbok menawi menika namung damel ngribeti kakangmu. Ya syukur. Aja neko-neko lho, Di. Mboten, mboten Kakang Mbok. Kula menika mboten kengguh kalian sinten kemawon kok. Ya neko-neko awas kowe. Mboten. Ya wis kono mboten. Jagongan wong loro Rama tak kepareng. Ampun to Kanjeng Rama. Lha kesenyatane iki kowe anggere ketemu kadangmu terus nglalekke nek ana ing pasewakan kok kepiye to kowe? Nggih sampun, kula tak mendel mawon sak niki. Gunung Sari. Dawuh dalem Kanjeng Wa Prabu. Muga lamun suwanmu ana ing praja jenggala kene tanpa ana wigati. Aku mesthekake. Lamun to suwanmu ana ing praja jenggala kene mesti dikongkon marang ramamu iya to? Injih, kaluhuran. Banjur inggih, sowan kula menika namung kautus kinen ngaturaken kintoko wonten ing ngarsa panjenengan dalem wa Prabu. Ngaturake layang. Nuwun inggih. Ya wis. Sekirane seliramu ngerti surasaning dalancang kuwi mau. Pangapunten wa Prabu. Kula mboten keparengaken menawi to mangertosi kintoko menika wa Prabu. Ya. Gage coba aturno. Apa surasaning layang? Nun inggih, Kanjeng Wa Prabu. Lumaraping kintoko kunjuk Kakang Mas ngaturaken pangabekti
sing kang wal kita dawuhe Kanjeng Rama inen nesakake kati taupani hara Candra kira nolan panji Gunung Sari dawuh dalem Kanjeng Rama kabeh surasaning layang wis ora karampit maneh. Ingsun wis mangerteni kabeh. Nanging nunggap wektu dina iki ingsun durung bisa paring pawangsulan babagan nesekake babagan panglamare si Panji Asmoro Bangun lan Galuh Candra Kirana. Nanging aja samar. Pancen kabeh menuh wis sabdane Duk Rikala Semana swargi Kanjeng Rama Panji Subroto. Lamun to ingsun lan aramamu kudu nyaketake balung kang pisah. Lan kabeh menuh kudu diraketake tumraping jenggala lan kedhiri. Mula ingsun lelani jeneng sira kundur luh dhisik ana ing kedhiri. Iki mengko dadi rembukan para putra Panji nggih ya. Inggih Kanjeng Prabu menawi tetelo mekaten keparengu kula tumunten enggal mantuk wonten ing praja Kediri ngatur wonten ing ngarsanipun Kanjeng Rama. Sing dadi aja nganti kesikeri. Kok sik to di Gunung Sari? Kok ora mampir nang keputren dhisik to di? Waduh. Lajeng-lajeng mawon Kakang Mbok. Menika kula selak dipentosi Kanjeng Rama. Tobat, tobat. Wis tak cepak-cepaki lho kaya nang keputren kok malah ora mampir ki kepiye to, Di? Ya cah to minggu ngono. Ya wis yen ngono. Nitip salam dinggo di Ajeng Sekartaji ya, Di. Titip salam menapa, Kakang? Salam sayangku kanggo di Ajeng Sekartaji. Nyai ki lho, Di. Waduh. Alhamdulillah. Kula nyon tambahi sekedhe melih Kakang Mbok. Ya wis rene meneh. Kanjeng Rama sakit. Iki ditonton wong sak gedung kok ya ra isin to kowe. Lho kala sedoro dhewe lho. Ora sutra ratu kok kaya ngono ya Gusti. Nggih kula nyon pamit Kakang Brajanata. Kanjeng Mbok Prabu. Ya tang minggato kono. Kaya ngene. Iki ana sing tak rembug. Tak barengi mirih sampeyan. Inggih Mang Estu akan dawa Kanjeng Rama. Wong wadon kok merenteli kaya ngono. Sesuknya udah dibaleni. Nggih mboten. Jawar tenan. Dawuh timbalan Kanjeng. Wis mirengake anggone Pun Rama maos layang kuwi mau to, mesine kowe wis ngerti surasane layang kuwi. Ih. Kanjeng Rama. Estunipun radi capet-capet sekedhik angin kula nampi suraosipun walgita kula wau. Ketingalipun Kanjeng Paman Lembu Amijaya ngersakaken enggak kasengkaken dawuhipun pun Dimas Panji Putra lan Nini Sekartaji. Ya pancen bener kabeh kandhamu. Mas Mur bangun nanti. Waduh. Nai bapak pekan kadang kula pun Panji Putra menika estunipun sangat rungsit. Ados pundan kula matur waloko dumateng panjenengan sinuwun. Lho karo ramane kok
Tidak nganggu hiko pekewo hiko biye tem. Matur apa anem? Estunipun kadang kula menika ngantos dumugi ring kalenggan menika sampun sedasa dinten. 10 dina. Iye. Mboten cumondhok wonten kasatrian Parangjoro. Ya mestine wong putra ratu ku ya tetegaran apa piye ta iki kok ya. Nanging sanes mekaten Kanjeng Rama. Ora ngono. Terus prajurit pangisepan sami caos piatur bilih. Rayi kula pun panji putra menika cumondhok wonten Kepatihan. Wonten Kepatihan. Wonten Kepatihan niki. Perlu nggih. Ah menika tingalipun anggadhahi raos katresnan kalian putranipun Kanjeng Patih Kudunawarsa. Sing ready? Iki. Kok ngono? Ih. Sampun mawali-wali sampula emutaken. Kalian poro kadang panji. Supados boten singlar saking kewajibanipun anggene. Ngayahi pakaryaning praja nanging sedaya wa boten dipun glape Kanjeng Rama. Lho yen ngono. Umpama si panji asmara bangun nganti kasmaran karo sing Reni. Mestine Kudunawarsa kuwi rak ngelingke to. Sebab apa? Sing Reni kuwi putrane si Kudunawarsa. Kamangka. Kowe ngerti dhewe. Lamun to panji asmara bangun ing mengkune wis kapacangke karo si Galuh Candra Kirana putrane Kamas lembu ambil joyo. Boten kok nomi kula menika badhe nglincipi carang apa-apa. Ing ketingalipun Paman Patih Kudunawarsa menika pidak jempol gedhek saengkok narajengi sanget panujenipun pun. Kudunawarsa ngrajengi. Nun inggih ketang. Timbalana Kudunawarsa. Ngestuaken dawuh. Kudunawarsa. Paring pangandika. Kaget jeneng sira tak timbali. Inggih. Adamel kagiat teng manah kula kapiji dening Kang Sinuwun. Rumpakaning tebungmu. Nganti kaya bludru binesuk alusi. Nanging kuwi ngadep marang panjenengan ing sun ora wani ndangak. Kuwi kudu nyawang Bantala. Panggep ratu ing jenggala bocah cilik. Aku ngerti. Apa lakon ana ing Kepatihan jenggala? Sapa sing sok tedhak ana ing jenggala? Kepatihan mriki. Putra langsung tuh. Leres kunti kau patuku, Sinuwun. Kau nyimpen ayam cemani. Sing tolus terus lancuri. Dimen jago kui kepencut. Ono ing ayam cemani ing Patihan. Yen mesti nih. Si Panji Asmara bangun kuwi yen seneng karo anakmu sing ngereni. Nen kupingmu ku bisa ngrungokake. Yen netramu ku bisa nyawang. Mesti paring lan ngemutake. Mergo apa?
putra ing Jenggala kuwi wis dipacangake karo putra Kediri. Lah kok malah ngrojong, malah ngalakmu kuwi piye jancane? Nyuwun pangapunten sinuwun. Purwa Madya Wasana. Pangandika Paduking sinuwun sampun saged kula gerba. Mboten kirang-kirang anggen kula paring tutur dateng nak Mas Panji. Bebasan saken krenjang gambir parandene mboten dipun gega dening nak Mas Panji sinuwun. Kula kandhamu. Mergo kowe neng ngarepe Ratu ing Jenggala. Kowe ngerti ora? Yen tumindak kaya mangkono nek diterus-terusake. Iki tundune bakal dadi perkara sing gedhe. Cilik menawa kabar iki ku keprungu lan digawruhi karo Kang Mas Lembu Wijaya. Kriwian dadi grejekan. Guyon dadi tangisan. Cilik gedine antaraning Kediri lan Jenggala ing Bengkulu bakal nuwuhake paperangan tak kandhani. Sliramu wis nampak raining Lembu Hamilbur wis nyocok mitraku wis nyulek talingan. Mapan ing kepatian kowe wis nandur malang tunggak jati kemaduk lamun to ing mengkuni ngobrol-ngobrol bakal ngobaranan Jenggala hari bebondotan ing mengkuni bakal ngatali ing Jenggala opo kang ingsun asto ikim sawangen. Kan diarani Kyai Kokop Getih Agemaning Sun. Aku ngerti. Yen keris ligan iki durung ana warangkane. Ingsun pinangka dadi pepayung agung ana ing Praja Jenggala utusan marang Patih Kudolowarso. Aku mundut warangka tunggak kemaduh ing kepatian dadi jodhone Kyai Kokop Getih. Yen kowe ora ngerti ndak jaluk patine singreli. Jadi zaman itu.